Jan sak mobil, Mak. Wah, luar biasa. Iki Ibu Sumiati sekeluarga adoh-adoh saking Blitar. Oh, saka Blitar adoh kono ya, Mak. Heeh, rene mung gawake ya to. Jajan-jajan semono oke. Nggih, matur nuwun lemah teles Gusti Allah ingkang paring piwales. Amin. Muga-muga rezekine ya lancar. Amin, amin, amin. Pinaringan sehat lan panjang umur. Amin. Supaya iso ngestreni awake dhewe wong loro ya, Mak. Amin ya robbal alamin ya, Nduk. Nduk, Lanjut, ya piye, Mak? Iki sing dianti-anti kudu wis dadi bukti ya kuwi awake dhewe menghibur pada malam hari ini dalam sajian wayang virtual ya ora dhewean. Oh ngono, Mak. Awake dhewe ya ngajak para kadang bintang tamu supaya ngregengake swasana ing bengi iki. Iya, Mak. Sik, Mak, aku takon. Piye piye piye? Sadurunge ngunggahne kancane awake dhewe. Betul betul. Iki kok cangik limbukan, mongko virtuali jarang cangik limbukan. Iki engko apa sewengi, Mak? Lho, gumantung sing nanggap. Heeh. Sewengi ora sewengi permintaane Bu Siti Jesi sing penting ana limbukan lan goro-gorone. Wah, cocok kuwi cocok. Wis pokoke sewengi ora sewengi sembarang ning penting ana limbukan karo goro-gorone. Nek iso bar goro-goro tancep koyon. Setuju ora? Setuju ndiase. Iki ketoke bar cangik ya toh, terus metu Petrukno apik ya toh. Apik engko. Yo monggo, Mak, piye kono? Ah, iki Mas Yuda Bakia. Oh iya, Kang monggo. mijil saka Ngawi Heeh. lan Mas Andi TB kang mijil Oke. saka Tuban. Oke, ya. Kon menghibur masyarakat ning kene. Ya. Sing lumantar rawuh langsung dan lumantar YouTube Asta Brata Media. Oke, oke, ya. ah. Ayo wayang minangka dadi kabudayan uga siar agama Islam. Heeh. Heeh. Monggo Mas Yuda kula aturi minggah wonten ing pepanggungan ya ta. NKRI harga mati, solawat sampai mati, tobat sebelum mati. Monggo. Monggo Mas Yuda. Ayo musike Ya diiringi apa ngono lho. Mas Tris. Oh iki. Wah, Oke. ajek ajek ajek. Mergo do kurang solawat ing akhire uripe ra nikmat, gampang kegodha maksiat, uripe dadi tersesat. Sing tak jaluk ning kancaku, ayo padha ngakehne selawatmu supaya selamat uripmu, selamat donya akhiratmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yuk tarik Mas Yuda. Solawat, ayo solawat. Wong Gusti Allah wae selawat. Solawat, ayo solawat. Wong malaikat wae selawat. Pengen nikmat, ayo selawat. Kepengin sehat, ayo selawat. Pengen syafaat, ayo selawat. Asik. Brata. Oke, Mas Yudo Bang ya. Ki Akbar dan Ki Badar. Oke. Dalang muda kondangnya Jawa Timur. Siap. Ciro lompat yuk. Mergo kurang solawat ing akhire uripe ra nikmat, gampang kegodha maksiat, uripe dadi tersesat. Sing tak jaluk ning koncoku, ayo padha ngakane selawatmu supaya tentrem uripmu, slamet donya akhiratmu. Solawat ayo solawat, wong Gusti Allah wae selawat, solawat ayo solawat, wong malaikat wae selawat, kepingin sehat ayo selawat, kepingin nikmat ayo selawat, pengen syafaat ayo selawat, solawat ayo solawat, wong Gusti Allah wae selawat, solawat ayo solawat, wong malaikat wae selawat, NKRI harga mati solawat sampai mati, bertobat sebelum mati, NKRI harga mati solawat sampai mati, tobat sebelum mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa maslalae. Alhamdulillah gayeng. Alhamdulillah jan. Alhamdulillah. Gayeng regang dalu punika Astabrata luar biasa. Nggih, memang astagfirullah itu luar biasa memang. Astabrata Mas. Astabrata. Luar biasa. Mas Akbar karo Mas Badar ki piyayine ya pirsa sapa to dagelane. Ah, Cak Ah. Yudo kuwi terkenal sebagai dagelan pondok Republik Indonesia. Wah. Rungane Allahumma mulane amin. munggah solawatan lho. Asma kinarya japa Akbar. Ah. Akbar ki saka tembung gedhe, gedhe derajate dadi dalang kondang misuwur sak Jawa Timur, sak Nuswantara lan sak donya. Ah. Akbar. Amin. Mas Badar apa? Badar ki saka tembung Al Badru tegese bulan purnama sumunar cahyane nerangi semua kegelapan di muka bumi ini ya Aku kuwi Mas aku rungokno, rungokno, Astabrata rungokno. Mas Yudo. Dalem Nek Mas Badar nerangi nggih. nerangi. Nerangi apa metengi? Eh, Gak mesti, kadang ya nerangi, kadang ya metengi. Oh iya. Turunane PLN kok, Dek. Oh iya. Tapi pan positif nggih Mas Yudo nggih. Positif. Akbar Badar. Ah. Akbar gede Badar wulan purnama dagelane Yuda. Yuda. Yu kuwi Rahayuda kuwi Widodo. Ah. Rahayu kalis ing sambikala Widodo ora ana apa-apa. Bapake dalange jenenge Pak Mubarok. Panjenengipun Pak Borak. Hei, Pak Barok. Mubarok. Oh alah, Mubarak kuwi jenang Kudus. Kok jenang Kudus. Mubarok, Mubarok kuwi tegese barokah. Barokah. Barokah kuwi ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Amin. Kuwi Pak Barokah. Dagelane TB. T T kuwi telek, B bebek. Dadi Kok ora ana jeneng Islame. Oh, kowe ora Islam blas. Dadi Ndang Yudo, Yudo Prasetyo. Umpama dadi dalang hebat, Ki Dalang Yudo Prastyo. Wah. Ki Dalang Akbar Siswa Carita lho, enak. Ki Badar Lebdo Irama lho, enak. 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 Lah kowe apa? TB sapa kowe? Ki TB Sepiarto. Tapi ora. Mulane ra tau entuk job wong Sepiarto. Tapi blas. Mergo corona ngono to. Penting kan gurune O ngono lho. Ya ora sembarang oh kok iso, luar biasa. Luar biasa. Tahun baru pada 2022 ini beda dengan 2021. Bedane, Mas Yudo. Biasanya nek tahun baru mesti udan, mesti jawah, mesti banjir dan lain sebagainya. Tapi malam hari ini terang benderang, berarti Gusti Allah ngridhoi Kanjeng Nabi, syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Awake dhewe iki Dungaren tahun baru wingi kok ya ora udan. Lho, ora udan. Aku nek perkara udan iki jane ra piye-piye, Mas. Ning siji jalukanku. Apa? Aja nganti ana bledek apa gluduk, Petir. Petir. Kok iso karo bledek karo gluduk kok kowe traumai, sebabnya apa? Trauma waktu aku dilairke mbokku ana ing alam Marco Polo kuwi. Marcapada, Marcapada, ora Marco Polo. Dunia. Marcapada. Nah, pas aku ana ning gone weteng Nawa Candra Dasamuka jaman Dasa ari Nawa Candra sedasa ari. Dasa muka. Ya Dosari. Tengah wulan 10 desa kuwi ning 10 dina. Kleru terus kowe nek ping 6 tanggapan ngene iki lho kok iso. Ya kuwi kan nyuwun Ora sewu apal-apal. Anu Mas Akbar, Pripun, Mas Bagja. pripun? Tak critane Nggih, sejarah. pripun, pripun. Jaman semono iku rong ana bidan, rong ana rumah sakit, ora ana puskesmas, aduh, eneke dukun bayi. Heeh. Lah mbokku kan ben pengen cepet akhirnya ngrabas liwat sawah. Lah kok udan riwis-riwis. Wis. Ning tengah sawah lah kono bledek. Cair. Heeh. Mbokku semaput pelek, aku metu separo. Srut. Aku ning kono karo tingak, tinguk, tingak. Jan kaya Dalam keadaan bayi ngono kuwi. Tenang, jan koyo nyambik kuwi aku kok. Tingak, tinguk, Tingak, tinguk. Lah kok ana bledek bianter. Cair. Kowe kaget mencolot metu paling. Ora. Aku wedi terus mlebu neh serut. Dadi genep bledek ping 10 iku mbokku jahitan 200, Mas. Kok iso lho? Lah perkara mlebu metu, mlebu metu. Cengengesan iki sowane nggone Pak Barok kok iso. Lah yo ning gone Pak Jenang Kudus iku. Iki kajate, Mas Yudo Nggih. Adalah persembahan disponsori oleh Ibu Cynthia Jasi Ibu Cynthia Jasi. Yang punya rumah makan Lumintu. Wes pon tepang Hebat. kula. Loh, loh, loh. Yang punya rumah makan Lumintu Ibu Yamet Kudasi iku, Pak. Ibu Cynthia Jasi. Yamet Kudasi. Ibu Cynthia Jasi kuwi sing pemilik rumah makan utawa depot Lumintu. Oh, rumah aku tuh Bu Yamet sing tok nggone TikTok kuwi. Yamet Kudasi kuwi. Dudu iku. Mulane panjenengane ngenekne ngene iki tegese wujud rasa syukur. Lak ngoten to, Mas Betul, Akbar? betul. Nggih, leres. Rasa syukur, la in syakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Lho. Pucet, Mas TB pucet. Pucet, pucet. Kupinge terus abang, raine mingkup. Lho. Mesti aku angger maca Arab, dingkluk kowe. Sadaqallahul azim. Alah, alah. Kok sedekah Allah lho. Sapa gedhekke rasa syukur ditambah nikmate, sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Wong syukur ki ora mung cukup diucapke, tapi dincepne ning jero ning ati, ditindakke kanthi pakarti. Lho, bengi iki contone wayang kulit. Sedekah rasa nyenengne wong akeh, sing gelem sedekah mesti mlebu swarga. Amin. Amin, Kok amin. iso, Mas? Lho iya ta. Kulu makrofin sedekatin, gawe senenge wong akeh sedekah. Sedekah. Ngapa? Kaken jenang kuwi. Dadi wong niku nek Kakek gelem jenang Kudus. sedekah kuwi mesti mlebu swarga. Ya. Ah. Ngapa to, Mas? Lho jenenge wong ya ora ngerti, wong lagi belajar agama nggih to. Ah iya, Mbak heeh. Cange kali. Mbak Limbuk. Ya sapa ngerti nek aku sering ngrungokno awakmu ngene iki ceramah kan ya iso pinter pancen lain sar. Alah alah. Alah. Gawe senenge wong akeh, swarga. Contone Mas Akbar. Ndalang nyenengne wong akeh ki mesti mlebu swarga. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Kuwi rumus, Rungokno kupingmu. Rumus Mas TB. Dadi apa wae gawe senenge wong akeh mesti Swarga. Swarga. Rumus itu. Kowe nek krungu malaikat ya lambemu ditapuk ra iso balik kowe. Kok iso ki lho? Kok senengane gawe peraturan dhewe. Lah iki fakta lho. Fakta. Iki dalil lho, valid lho iki dalile. Sahih iki. Dalil akli maupun nakli. Heeh. Wah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kuwi lho, delen lili-lili ngono iki sing apal Nyenengne kae. wong akeh mesti mlebu swarga. Ya durung karuan to, Mas. Kok iso durung karuan? Durung karuan wong nyenengke wong akeh iki mesti mlebu swarga durung karuan. Kok iso? Sampeyan ngerti cah wedok sing nggone guyangan. Kok iso tekan guyangan? Lah kuwi kan gawe senenge wong lanang akeh. Gek murah 200.000 rong dina rong wengi sak pijete. Weh, jajal kuwi mlebu swarga apa ora kuwi? Lah kowe mbok padakne kono kuwi aja dolan turut kono. Kae ngono nggone wong nakal-nakal. Guyangan nggone wong nakal-nakal. Lho iya kuwi Kok kono nggone wong gaul, wong grapyak. Lho lho lho. Kono kok nggone wong ramah. ramah. Kok iso kae nggone wong wedok nakal-nakal aja dolan rono kowe. Aku lagi lewate disapa? Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Piye, Monggo pinarak, kamare kosong. Bales to. Tak balesi to. Piye? Tuku duku katutan rokok. Apa kuwi? Mangke kula mriku kalih Pak Mubarok. Lambemu lho, lambemu lho. Asmane Mubarok barokah sesobat turut guyangan iki rumangsamu. Sapa ngerti golek jenang? Golek jenang, golek jenang terus mlebu metu, mlebu metu. Rumangsamu Kono kok iku nggone wong ramah, oso gone wong nakal ya kae. Sing tengah iku ramah kabeh Mas ning kono kuwi. Kok iso? Lah nek sing pojok kae nggone pojok buyangan kuwi. Heh. Aja rono. Nyapa? Angker, Wingit. Wingit. Kok iso? Kula nate liwat kula diwedeni kuntilanak. Nek medeni piye, Mas? Lah kok aku liwat pojokan. Dideni kuntilanak. Heeh, ning pojokan kuwi Mas. Heh. Nek guyangan ya piye? Heeh, ning buyangan Ah, omah terus, pojok lah kok diwedeni swara cah wedok. Piye? Oh. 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 Kaya gak kuntilanak iki. Kayane Kuntilanak. Kayane kaya dudu kuntilanak jane. Kuntilanak. Suarane lho piye? Aku lagi liwat. Peteng-peteng kuwi. Peteng-peteng lah kok ngarepe pojok kuwi. Iya ning cedhak kamar sing anu kae. Heeh. Piye? Lah kok oh, aku opo iki? Oh. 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 Oke, sik to. Oh. Oh. Piye to, Mas, Do? Sik kae dudu kuntilanak. Apa? Kae ngono wong nyuluh kodhok. Ngawur ae kok Lah kuntilanak. kok aku metu kono lah kok tibane wah kon ketok koncoku. Sapa? Lah kok Pak Mubarok ya metu kok kono. Cengengesan iki. Iki jene putrane Mas Badar karo Mas Akbar kowe menjatuhkan harga dirine Pak Mubarok kowe. Ora Mubarok iki. Pak Mubarok sapa? Sing B kelas sing A. Oh. Rumangsamu kok iso sowane Nganjuk iki paling tidak Nganjuk ki nggone budaya lho. Budaya. Nggone piyayi luhur, piyayi utama. Mulane kuwi salam hormat, salam takdim, sungkem bekti kula kagem para pini sepuh, dalang seniman ingkang kepareng rawuh dalu punika ugi ingkang mirsani lumantar Hastabrata. Ya. Ngono. Iki sakliyane saking senior Pepadi Nganjuk Nggih, Pepadi uga ada anu Mas Yudo. Napa? Saking Les Bumi PCNU Kabupaten Nganjuk. Oh, Pak Lukman, Ah, ya. Gus Lukman, Les Bumi. Kowe ora ngerti pimpinane. Les Bumi, Ora rohmu ngerti. Les Karbit kowe. Las iku las. Wong kok Les iso. Bumi apa Mas? Les Bumi ki lembaga seni budaya muslimin Indonesia di bawah Nahdlatul Ulama. Gak NU, ra mudeng kowe. Wong agamamu reyok. Kowe kok kenyek agamaku kowe? Lah, Omahmu Ngawi kok sombong. Lah Mas yo omahku Ngawi, omahmu ndi? Tuban Mas, Bumi Wali. Kowe Tuban. Bumi Wali. Percaya aku Tuban ki bumi wali. Kowe ngerti Masjid Agung? Heeh. Masjid Agung Tuban karo Iya. alun-alun. Heeh. Tambire aku Mas. Aja macem-macem kowe. Apane kuwi apane? Masjid Agung Tuban iki lho. Tambire aku. Tambir sing piye? Lah ngono jare cah pondok. Sing ngurusi masjid iki lho. Kae jenenge takmir. Takmir tambir. Takmir. Ya ora dhek tambir. Lah nuwun sewu lho Mas. Mas Pripun, pripun, Mas Mas Akbar. Yudo? Wong dadi santri ki kowe ki gak duwe potongan belas kowe kuwi. Lah Mas Akbar karo Mas Badar dadi dalang kan hebat. Gawe blangkon, beskapan, jarian, identitas seorang dalang. Heeh, demes, demes. Sinden, Demes. gelungan, kebaya, jarian, ketok gandes, ketok luwes, ketok demes sebagai seorang sinden utawa waranggono. Lah kowe santri lho, ciri khasmu apa? Identitasmu apa? Aja ngenyek, Mas. Nyuwun sewu Mas Akbar, Mas. Piye, piye? Badar. Apa? Ambek aku koyo ngene iki, ben wong ngertine aku santri. Tak kei identitas, Mas. Identitasnya? Dodo kuwi tak tatu masjid Edan, edan. beserta imam Saking fanatike Mas Yudo. Fanatik. Loh. Ya Allah, ya Allah. Masjid beserta imam, makmum dan jamaahnya tak tato kabeh ning kene. Komplit. Dane wong ngretep. Eh. Masa ya masjid tok? Piye to weteng? Lho, tak tato beduk. Edan, Santri, edan, Mas. edan. Wetengmu mbok tato Beduk. apa ya iso muni? Yo iso to. Lah tabuhe. Lah iki ngisore. Masuk, masuk. Tabuh urung ditato mrene kok takon. Tabuh mbutel kok. Mulane kenapa kok Tuban kuwi diarani bumi wali? Kuwi wis pas. Kok iso? Mergo Tuban kuwi plat nomere kuwi S. Plat nomere Tuban S, kok iso S? Mergo ning kono iku ana makame Sunan Mulane plat nomere S. Sunan Bonang dimakamno ning kono. Iya. Sunandar, Sunandir, Sunanto. Alah alah, iki lho apa kok iso? Sunan Nek Tuban plate S, sebab ning kono ana makame Sunan. Lah Surabaya kok L? Mergo ning kono iku cedhak laut. Tanjung Perak tepi laut. Laut. Manggone neng Surabaya. Mulane plat nomere L. Lah Nganjuk kok AG? Mergo ning kono ada guyangan. Ngono lho. Jadi nek ora ana guyangan gak mungkin plate AG. Oh, dadi AG kuwi saka tembung Ada guyangan. Lah Jakarta kok B? Mergo ning kono daerah banjir. Oh iya. Sering banjir, mulane ngarep dikei B. Lah saiki Ponorogo kok AE? Oh. Lah kono kan daerah warok, Mas. Reok. Lah Reok kok AE? Lho, reok nek senggak iku piye? Piye? A E A E A. Ora tau kok B C B C. Ora tahu ya. Oh iya. Sejarah kuwi ngono, mulane sampean dadi wong Islam ku nyuwun sewu, agamane sampean apa? Loh, Islam, Dek. Islam. Mas Badar. Islam. Mas jenenge wis Badarudin, iya Islam to kok. Badar kok iso Badarudin. Mboten Ademudin nggih. Ora kudu. Mas Yudo, Mas Yudo, Mas Yudo. Agamamu? Muhammad Yudo Ali bin Sokep. Oh. Lho, Sokep aku jenengku. Mas Ngawi lho. Yudo ki les bumi Ngawi. Les bumi. Aku les bumi Nganjuk jelas Iya. Islam. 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 Aku nang omah celukanku Pak Sokep, Pak Sokep ngono kok. Piye tok kowe iki? Piye, piye? Kok nekoni Islam-Islam apa? Piye? Dagelan lo jenenge kep sokep. Ora mungkin. Dagelan lo jenenge sokep lho. Maksudnya nek pas ning ngisor panggung Agamane apa, Mas? Islam. Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pangapura dan Maha segala maha. Ya. Percaya bahwa Gusti Allah iku ana ya? Ya percaya toh. Saiki Iman, orang beriman harus percaya. Lan aku tak takon. Oke, Sitok wae pertanyaanku. Siap. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ya Allah. Ya Allah, ngene iki lho. Nguyahi segara nglabur langit Sing tanpa pokok para-para kiai. Para kiai sing Para terawuh. kiai, alim ulama, para Alim santri. ulama. Pertanyaanmu cetek. Cetek pertanyaanmu. Tek. Kok iso cetek? Aku mung takon kok. Jawaban dhisik, Mas Yudo. Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah. Percaya ana Gusti Allah? Percaya ta, wong beriman kok. Tak takoni. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Oh. Ngece. Deder ilmuku. Les bumi Ngawi. Les Dek. bumi kok trimo mbok padani Gusti Allah manggone nang ndi? Qalbu mukmin baitullah. Di dalam hati yang suci, di situ tempatnya Allah. Ati kang resik, ati kang suci, atine wong mukmin kuwi panggonane Gusti Allah. Rungokno. Lho aku. Eh, pucet jelas bener iki. Nggih, harga diriku jatuh nek nganti gak iso jawab. Sokep nek ngomong. Sampai cuwi pasti pasti. Piye, bener apa ora? Bener ora, kalbu mukmin baitullah. Manggone ning Ning ati kang suci, ati kang resik. Dadi Gusti Allah manggone ning Papan dununge Gusti Allah ning ati kang resik. Ning gone ati. Iya. Saiki ana peso, dodomu tak bleh jeret, ketok atimu. Ning kono ana Gusti Allah apa ora? Durung karuan. Oh iya. Oh, aku ngerti jawabane. Ngerti? Napa, Mas? Pertanyaannya apa mau? Gusti Allah manggone ning ndi? Ana dalil liyane. Nggih. Ar-Rahman ala arsis tawa. Gusti Allah ki ning langit sapitu. Lah, Sidratul Muntaha.